kamarnya. Nanti kan dia ternyata api nonton deh. Mana? Pak Kucingan. Cemena lama. Will you take part in my life, my love? That is my dream. Life is but a dream. It's what you make it. Always try to give. Don't ever take it. Life is but a dream. It's what you make it. Always try to give. Don't ever take it. Life is but a dream. It's what you make it. Always try to give. Pemasangan memasang atau laguan. Nah, kayak di wong. Ini wae ta mulai. Oke. Ya. Siap lapangan.
ada ini. Kosongan. Balur. Kalau kowe tak jak mandek ngono lho San ya. Oh, wong ngono dhewe berarti ya. Hah? Ora salia ngono dhewe berarti ya. Iya. Jancuk kowe ngintip Aku gak ketok kok. Yo kilap kok aku. Ora ketok, Jan.
kapal. Mobil wayahe wis langsung ke. Lah yang ono penumpang terkapar ngono piye. Mobil kaya ngono iki muatan ae. Kalau sopirnya ya gelem ya.
Duh, 3 meter iki. Modar iki rasane cukup iki, Kang. Cuk, ngono. Oh, iki 4 meter kok. Oh, 4 meter. Sik. Oh, yo wani. Kiri. Oh, kudune ade sing ngiri, anu sing mepet kiri, Kang. Nek sing kanan, kuwi nek posine nyantol. Oh, paningale ngono lho kok mata-matane diancuk tenan. Heeh, ya wis sik iki tak anu iki dalane tangan sitok iki ya. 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 Oh, amene iko. Piye iku? Gaduh iku. Ade balik lewat kono, Bu. Waalaikumsalam. Ini lagi nyari jalan ini. Banyak bangunan jalan Bu. Sik nang ngecek barang iki. Puter-puter nggo teko ngendi iki kok. Ah ya wis ya. Assalamualaikum. Aji barang lurus. Di bro, lurus kan. Lurus jalan terus. Ya sabar Kang aku ya ape lurus iki kok iso rantin-rantin ae. Telepon anu, balik tak telepon Asumintone ha. Pas. Hai. Pembangunan jalan. Wong wedok iki lan delok sikile karo saya nih ya. Kayak ngelenge. Tuh, Pak. Malah nereng musik tok ya. Oh, lah iki apa? Pasar biasa. Pasar Karanglewas. Berasnya kok ngono. Nanti gue iya. Terakhir toh. Pasar Tumpah Karanglewas. Lho, wong iki lho yang murene. Lho iya toh. Piye iki solusine iki? Mesti nek mobil lewat yo matane gak ndelokno blas ya. Kiai talkehmu yo. Dodol sisan sih. Hah? Karo wong macet-macet ket mau. Sabar. Nah, kut sampai udah on. Ya sekitar semaputmu jam 11-an lah.
itu yang beli tiket harusnya. Tuh jawaban. Nah. Di Bandung podo karo aku. Dari PP. Apa? Kenapa gitu? Kok bisa? Biasanya saya ki ora sate pas kuwi isu-isu. Aku wis bolak-balik tondo sojo tapi sing ora penak suasana. Nek wong urip isu-isu ketika suasana sing ra penak. Kerja ya males, rezeki ya ada. Sing jelas ya ngomong. Aku mau pesan semua terserah kamu. Kalau dia mau marah saya emang benar-benar marah benar. Nanti kerja. Nah. Kerja. Aku balik jam berapa? Balik kerja jam berapa? Aku jam 6 Surabaya. Oh, matane kowe iki katane tikungan ya. Ayo lah macetnya teko kene rek. Aduh, Jon, macetnya teko kene, Jon. Hah? Iya toh? Iya. Yes. Bongko kowe. Saya malah
yang kerok iku ganggu nek. Aduh. Apa kemarin? Halo. Iki nggone macet iki wis lepas nggone macet apa iki? Aji barang kok ndi? Ah ya wis iki aku wis lepas iki. Wis lepas kok. Ah, ya wis siap ya. Mau gak ngabari si Kotruk Suprio katanya 20 menit 15 menit kok aja rong ade nang Jogja mau. Iya. Supri. Tokol kan ibu. Kene. Hah? Oh gak maksudnya Supri loh. Aku tekor wis sudah deh. Ayo iki lagi teko ngono. Aku iki teko anu iki gak ada macet aku iki ngono. Yo. Awalnya cewek kecepatan bisa dikatakan tidak pernah terbatasi. Harus mentok ngono ya wis aman. Si aman paling kalau kena klaim ngono wae. Nang kene iki jajal piye? Bumi ayu tobat. Dol, anu nanti beresi dol. Wes. Paling bahaya nang tanjakan gue. Macet kan.
Pak Kucingan Cemena Lama. Lancar, jadi supir mau macet. Nanti macet naik supir ini ngapusin ya mau. Ada cepat layang nih, kalau terkenal lama macet ya. Saya nyebrang ya. Ayo gasan Kang. Mau jualan nang temen ta? Mantul. Ini kampungku ini. Masa? Iya. Saya nyari masjid. Masjid iki apa? Iya. Tapi yang ngarepe wae lho ya. Iya. Maunya masjid Teras itu. Al Hidayah. Ini Pak. Iya. Wis ya. Makasih. Oh, ngesuk maneh. Lancar, Pak. Mau mobilmu? Ya ayo.
sedih aku gak mau cat macet ini.